Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modelnya cekoknya tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryudo lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
Wah, pancen Madangkara memang untuk Anda tenan. Leres. Papati wis ngadeg ngono wae lah entek kabeh tenan. Ki kandhani kok mula priyayi Ponorogo niku tansah remen teng budaya. Wah, nggih, leres. Nggih, pokoke remen teng budaya, remen mirsani ya remen nanggap. Nggih. Kula lek teng ngene Ponorogo niku pun to reoke nggih kondang. Nggih. Napa melih bangunane nggih kondang. Leres. Niki awit rikala semonten niku napa niku istilahnya niku munggah-munggah niku napa ketingkatan infrastruktur niku wah luar biasa. Infrastruktur. Infrastruktur. Ayo nggih. Infrastruktur. Napa Mas Cahyo? Infrastruktur. Infrastruktur. Oh, kula mboten tak dadi kulino dadi wong pangkat lho, Mas. Wah, iya. Dadine bingung lek ngomong benten kalih panjenengan. Mula lek kula kalih panjenengan ngeten iki chemistry-ne pun cocok. Cocok. Jenengan priyayi kula tiang tani. Nah, eneng lupute jenengan sing ngandani, eneng benere padha digawa bareng-bareng. Amin. Ning ampun ngantos nyepeleke karo para tani. Rata-rata penanggap wayang menika mayoritas dari kaum tani. Nggih. Wong bersih desa nika do iuran do swadaya lumpuk-lumpuk saka para kadang-kadang tani dilumpuke marang bendara desa. Akhire nggih nanggap wayang niku kaum tani niki. Nggih leres wong niki kula pasti karo kahanan nggih kula piyambak lho Mas. Oh ngaten. Ning nggih alhamdulillah Susilo Bambang Yudhoyono. Apa Gus? Nah, Presiden Republik Indonesia. Oh nggih. Sangka Pacitan. Nggih, leres. Dosen Bapak Ki Purbaasmara. Purbaasmara saking Pacitan. Lah niki Dalang Kentir saking Pacitan. Alhamdulillah. Najan tani-tani lek gelem ngleluri budaya ya ora ketang napa nggih klungsu-klungsu nderek udu nggih dulur Ponorogo nggih wonten ingkang ngersakne Mas. Nggih, alhamdulillah. Jenengan melangkah wonten Ponorogo dan sekitarnya tanipun dadi srana jenengan tambah paseduluran Mas Gareng. Injih, leres. Lah, niki kangge tutupan kula nyuwun dhumateng Mbak Lia Sundari. Injih. Wau sonten wonten ingkang ngersakaken kinanti sandung Slindra Sanga Mbak Lia. Nggih. Cakepanipun mang pendhetaken saking nika Punapata Mirahing Sun nika. Nggih. Lan ugi nderekaken sugeng kondur dhumateng Pak Ikenes ado-ado saking ngundhakan tindak mriki. Mas Haji. Iya. Wing wis bakdan ya itu. Mbon, wah luar biasa. Matur nuwun sak kunduripun ngantos dalem mugi-mugi manggiya rahayu. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Sundari. Buka celuk mawon nggih. Punapata mirah ingsun Politik yen prihatin wae
Elisa, terima kasih.